karo cah cilik iki kalah aku. Joko cah cilik ora ngono. Ha iki lagi penak larasen. Iki wayahe laras e. Wis ora rasa sigak kira. Iki bola. Jojo. Karak tenang iki. Iki poso isine gur mangan wong tok. Mas Bendrong Mas. Isane kul kuyok Mas Mas. Rasa dipaido. Bendrong ning ikhlas. Tapi yo nonton. Mas nyuwun bendrong. Apa entek ngono? Nah. Terus terus kono aku yo amun isi aku isini-isini ngono apa ora aku ngono. Ditabli piye? Lho, lah kan mau kendangane ora dunggah. Lah kowe ora ngomong nganggo kendangan kok. Baru. Yo sing komplit sing kaya. Apa kowe iso bener iki? Ya kowe iki coba nembuka karo kendangan. Coba kendangi. Coba. Coba sik ngono ku kabeh. Bang. Kulo iki nek njaluk iki sing apik sing ngalu. Lah, aku iki coba. Aku kok omahe mung buka lho, masa kon. Iki yo ngawur ora kaya ngono. Kowe iki senengane do endok kabeh. Wis minggir kabeh. Saya ngarung isor. Yo improv, yo improv mas. Yo ngarung.
Ora apa-apa, Pak. Malah ya, menambah suasana, Pak. Sing iso dijoget. Lah kudune nembang sing ora nganggo gedung-gedung ngono. Coba kowe bae. Yo, rokok alus, Mas. Apa iki, Pak? Sangkas. Iya. Dewi seneng seneng. Bok menawa iki bendoro wis mbutuhake awake dhewe. Ya prayoga serang gawe apa? Oh lah. Malah rene.